Wijitadi. Kawriyan ana bokor kencana kang isi warih cinampur sekar setaman. Ing sampinge ana ponengan tiga kang cinarup sekar mawar. Kinaro syarat sarana upacara Wijitadi. Sigra jumangkah sugene penganten kakung prapagi ponengan tiga tinapak ing padha pecah ajur datan bisa kinogok. Ponengan tiga tinapak ing padha pecah datan bisa kinukup ya ing kono pralambangi. Pecahing pamikir, pecahing penggalih pinanganten sarimbit ingkang kepareng uwal saking tanggung jawabing tiyang sepuh kekalih. Sigra kumlawi astane karo putri ngadani upacara Ranu Pada. Ranu tegese banyu pada ampeyan. Tata lair hamiji ampeyan ora karo kakung jroning batin hangit cali Sukerta. Sesendu panggridu yang suker sakit. Siniramawe sekar setaman murih arum gandane bisa hangarumake asmane wong tuwa sak klorone ing mangke bisa mikul dhuwur lan mendem jero marang lelabane wong tuwa sak klorone.